dan balio Sri. Ya gara-gara minggat, alhamdulillah Pak, alhamdulillah banget. Saya iso ngamen ning Londo, ning Jepang, ning Suriname, pokoknya wis keliling alhamdulillah. Gara-gara streaming. Dan balio aku loro mikir kowe ana ning endi. Yen pancene Sri kowe eling aku. Dan balio aku kangen setengah mati. Minta dikoplo Mas ya. Cek. Kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Jare nang pasar pamit tuku trasi. Nanti saiki kowe durung bali. Apa kowe semati aku ora nyono kowe arep ngono loro atiku atiku loro. Temen aku minggat ninggalne aku. Yen pancene Sri kowe eling aku. Dan balio aku kangen setengah mati. Musiknya tambah bro. Kowe bali, kowe lunga ora pamit aku. Jarene ning pasar pamit tuku trasi. Nanti saiki kowe turun bali. Si apa kowe mati aku ora nyono kowe arep ngono atiku loro. Dan balio aku kangen setengah mati. Tepuk tangannya mana untuk campur sari Bimo Laras. Kembang desa asli Wonogiri.
Rene Dok Sumi. Sumi Sumi pancen ayu, sumpah mati aku tresno sliramu. Wah, kira kenal. Lah iki Sumine. Asik. Nom sewu nggih. Kita dikoplo. Dengan fansku. Iya dikoplo wae. Oh iya. Pancen ayu, enak kowe
sarinya mana untuk campur sarinya. Baik. Ketiban ondo kondo tak kira perawan bareng gue segede anak kesahannya pancin aku wis rondo rondo tua anak kulimo nanging aku si bisa diwala wale koyok goreng telo sapi mana larang regane mas mana limo itu papai angge orang orang tangannya Bimo Laras.